Oke, iki wis tak bongkar. Iki kondisi busine kaya ngene, Om. Garing, kerak putih, indikasi keiritan. Terus iki rollere variasi. Sel puline bocor. Kampas gandane wis entek. Iki ya tinggal 20% lah. Tapi ya tetep tenagane kurang maksimal 20%. Sektor liyane aman sih. Sel keras aman, ora ono rembes oli. Mangkok ganda ya aman. Panbel aman. Bagian pislit ya aman. Oke.